Ana Mang Milih mawon ana Mbak Yanti ana Mbak Lisa ana Mbak Tia ana Bu Tarni ana Bu Lia ana Bu Tarni. Elisa iki. Ya. Sing anyar Elisa. Iki mesake lho kademen lho. Heeh, kene men rada anget. Kene Nduk. Goyang-goyang ngene kene. Kene cedak sih Bang. Ngadeg nulungi wong tua ki bantu tetulung. Wah, hitam dan putih. Kene. Wong ngene iso tadi lolonge ora. Tuh sing sabar. Aku arep munyuk-munyuk kene. Ora. Sabar. Wong wedok ki mbuh gedhe mbuh cilik nek arep ngadeg repote ra lok. Sebabe Wis benak wis. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangi. nggih wilujeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Waloyo. Iya Nduk, Cak. Iji. Cah apa? Iki kaya cilik aku biyen ngene iki. Alah. Lho kok paido ki lho. Apa itu wae? Kowe ra ngerti cilikane to. Pripun cilikane iki? Cilikane iki wetenge mlendhis, rambutnya brindil, gudhike rata sak awak. Kayak angka 11 umbelen. Wek tumone sak jempol-jempol. Lah iya. Lah sing metane ambedina ra iki. Oh lah. Mbak Waloyo, kok jenengan ki sia-sia kalih. Lho, iki- Garwane jenengan lho. Iso kok ngene iki ra adusi nganggo banyu uyah to iki dadi kok ngene iki. Maksane ora. Napa ngoten to, Bu? Wah, bendina dikosoki iki no. Ah. Gematine. Yen pundi sing dikosoki? Yen pundi? Ora usah dijelaske Ora usah. Oh, nggih, langsung mawon iki. Langsung mawon. Langsung wae rasa babani. Nggih. Monggo, Mas. Ya, langgam kowe sik. Ya. Langsung iki. Langsung. Ya. Yen lewat aku kelingan.
Matur sembah nuwun ya. Wah, suarane apik. Jan apik tenan. Alon-alon, Nak. Lho, kok muni? Nek iki ora muni kok iki, Mbak. Oh. Alus. Alus. Sangka alus ora muni. Ya. Niki enten mamundutan saking panjenenganipun Pak Kus bebek goreng. Oh, Pak Kus. Lah niku lengkapipun wonten mriku. Lah nggih. Lah kuwi sing bathikan liyane bathikan dhewe. Ya iya ora apa-apa. Sesuk ora terus ngagem kaos. Pak Kus ora bathikan ning ngagem klambi bathik. Lah betane apa bathikan karo Bedane apa? Pak Kus bathikan ya ora nggo klambi gak dibathik. Ya diimbuhi lho ya, kan ora lengkap. Nggih. Oh niki tok katelah Pak Kus bebek goreng. Iya. Jas aku wingi barono lho. Ngopo? Napa niku Pak Kus? Nonton Napa wong jajan. Lamar gawean. Nonton wong jajan. Nonton wong jajan. Akhirane Mboten wong- kula wingi sowan mriko kok Pak Kus. Nek wong keplok melu mangap, nek wong ulu. Menika ngersakaken lelagon menapa? Ken ngersake gerajakan Banyuwangi. Nggih, Monggo sing pepeling ke. Apa peling? Ya apa pamudutane Pak Haji Giarto. Ya sawerane 500.000. Alhamdulillah. Ya men jenengan ku rasa didumi. Boten. Wis duwe sangu dhewe kok, Le. Dadi bayar larang-larang kok. Oh. Lah iya enggak dipilangkani wae sisan. Nggih. Sapa sing minangkani? Ki bawane Pak Jati. Oh, Pak Jati monggo, bawane. Pak Jati. Pak Jati monggo kula aturi. Meru. Kok Pak Jati kok mboten ketinggal to ten pundi niki? Lah niku lho, Wah, delik. neklun kaya ngono. Monggo Pak, jan kula pun kapan sanget kepengin mireng swanten panjenengan lho, Pak. Ora ngenyek, Bu. Weh, mboten tenan. Weh. Jan terngiang-ngiang ya Pak ya. Engko nek dimbruki galih Jati kapok. Mboten. Monggo, Monggo. Pak. Kuwi nang kono enek lenggah Pak Jati versi tuwa karo Pak Jati versi enom. Oh, kalih menika. Lah kalih menika. Oh. Ora sing etane lho, sing etane iki sing versi enom. Oh, Lah sing tuwa. ngoten. Lah, Cek. Lah sing burine kan versi saru nek kae. Kuwi ngegong kae. Lah iya. Oh, lah iya nek kae. Nek kae aja dijak ngomong. Walah ora dijak ngomong dhewe kok. Wis ora asah lah iya. Kae omonge ora basa wong pisan. Lah basa apa? Wis basa mbuh lho. Monggo Pak Jati. Monggo Pak Ya, Jati. rukun. Nggo kol-kolah lho. Rukun Islam. Nggo Yang kol-kolah. ini dasare alus, suarane ya alus. Nang niku benten kok ale nek nyuarane iku lho. Lah pripun? Watos ora sebenene Oh, nyuarane. menika atos ning rak penak gitu. Gur karepe ben nurut. Oh, lanjut. Atos saru. Oh, nyengeni sayang kok. Bendinoe dipisui aku. Aja diwales ya. Aku lagi wis ora nek wektu nggo turu, anggen turu wis agek ler entuk sak leran ngono wis iki Pak Jadin ku mun teko wis Senin ku ya ngopo teko neh iki. Ngudang kok ngudang putu. Ora kena ngono, Pak Jati iki ya paring pituwah, paring pituduh. Nggih, mboten kula nggih meng guyonan. Oh, nggih. Mboten panggung niki gojekan guyon biasa. Kang limo punik Kurang krasa, kurang krasa. Anggere urung muni paine ngono dhisik tak paido. Ayo, nggo. Kang limo punik Nah. Oh. Pun sukses wis ora tak paido. Kang lima punik. Suarane landrung, napase landrung. Pokoke barang-barange landrung. Monggo. kati diano Anu Mak, nyun sewu Pak. Nun sewu lambene jenengan mang cocoke ale gamelane. ya aku tojak kondo wae kaya Mang cocoke. Monggo, Pak. Ya.
mring para katindakno mring para sasama Wis bali nih cek, wis bali. bisa apa Mbah ya aja padha ditinggalake wis sing gendere sarep turu wis sing ngantuk dasare ngetes kok iki kae lho urung mulih kae lho sing maungke lho sing maungke lho Pak Duke nomere ya kae isa nang kono ya rukun limopu niku sahatate dhuwur kang angka siji Pak Jati lah nggih nek ngendi apa kuwi bawa ki penuh penghayatan. Lah nggih ngoten niku Menjiwai. menjiwai. Ya. kang angka loro salat Dene kangka Ramadan nindakno poso papan zakat papat zakat ibadah haji ora komplit to ki Melu pipil kowe. sing sithik melu jenengan to nggih pun ya terus rukun Islam sampurna Jan suarane Pak. Jos. nggih wis selak wengi Ayo. Ya. Pak Kumpak. tak mbak Ya. Sabah
sampun Mbak Matur Jange. sembah nuwun. Sami-sami. Niki gandeng wedal pun enjang. Injih. Pun ganti dina. Nggih. Niki kula tak teruske lakon ndak Injih. kedawa-dawa. Nggih, Mbak Cange nderek ndedonga mawon mugi-mugi panjenenganipun Bapak Sumanto sak kula wangsa, Mas Angga menapa ingin dados cita-citanipun menika tansah pun ijabahi pun kabulaken dening Gusti Ngakarya Loka. Amin. Ya rabbal alamin. Matur nuwun, monggo kalajengaken kula Nggih, tak matur teruske sembah lakon. nuwun pinanggi melih sanes wekdal Mbah Waloyo kalih Mbah Suhin. Ya. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya. Ning saurunge neruske lakon ya ayo ndedonga marang ngersaning Gusti. Ya. Kirim Al-Fatihah kanggo para pepunden dalang sing wis ndisiki sawanana ngersaning Gusti nduk. Ya. Khususan ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilarohi Ki Sena Nugraha wa ilarohi para punden dalang sakno Sumantara Al-Fatihah. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Ayo nduk neruske lakon. Ayo Pak, tak deraki. Sorote pandam sumula amadangi sroneng pasarean ngenane wadana remo-remo sang brahmana kabar saning ruwajit sang brahmana agung tan kausa manjing kudu sanggar sangaruk para gandaku capo Regyana Patih Harya suning awi sang janing para Sukrawa wonten Kadipaten Permalang.
ngarane ngasuwure kang guru kangsa tata kaya tula ora pancriteng turangga estri ara kata ingkang Taca layo salabe ngger anak-anakku para sata Kurawa kabeh lho Kula wonten dawuh. lho wonten dawuh pawan patih Harya Seguri gawe saged kula putra cata kula yen aja kaget kowe tak awe kabeh geaten wigatos menapa babat wah damel kaget sultanipun ingkang putring Banjar Jungut pun Dursasana pawan wah wonten wigatos menapa ngawe sangjaring para putra-putra sata Kurawa wonten ing Parpatan Kadipaten Permalang mangerti dina sak mengko aku nampa dawuh saka Kakang Durna gandeng dina sak mengko kala bendana ora sarujuk karo apa sing dadi panemune Raden Brajadenta nggone ora bakal mengestoni lan bakal mbalela saka kahanane si Gatotkaca sing bakal diwisuda dadi nalendraning pringgondani dina sak mengko kanggo nyandhet lakune si kala bendana Kurawa satus didhawuhi kon ngebyake ngerangket kala bendana kon ngendhet lakune kala bendana lajeng pangkatipun ingkang putra benjang menapa mangkatipun ingkang putra benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkata dina iki nyuwun pamit padhal basilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik satama wonten paring dawuh paman budalna tengaraning para wadyabala sata Kurawa aja nganti ana ingkang kalimput Nuwun ngestaken dawuh wareng nyuwun pamit madhal pasilan paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik satama ya mangkat sang prawara kuswa makura-kra gumiwang gagah tari swaraning tataku mula Wara panjriteng tuwa rangga bendhe beri munya sauran mangungkung pracina mangkating prang gambira tyasing prajurit kepareng matur paman sampun paripurna sampun rampit anggen kula gelar baris mara gage budalna dina saiki sigra bidhal lumampah anut wiromo
Hey!